Kowe ora iso dadi aku ya ora iso dadi kowe. Halo cah, perkenalkan aku Aris. Iki salah siji video storytelling aku cah. Kadang awake dhewe terlalu meksa pengen dadi wong liya. Padahal kapasitase wong kuwi beda-beda. Mumpung awak isih sehat aja diakehi wedine. Urip iki gur perkara wektu. Saiki aku sugih, hebat, sehat, lan soalike durung tentu kowe melarat terus, lara atau terpuruk terus. Lakonono prosesmu dhewe-dhewe lan nikmatono alon-alon. Tapi enek suatu hal sing luwih penting. Aja terlalu ngarep saka wong liya, mbuh kuwi pujian utawa apresiasi apa meneh validasi. Merga sing paling ngerti perasaanmu ya kuwi awakmu dhewe pribadi.